Bapak E kerso bersama mriki lagune Bun Supani Pak. Monggo mriki joget. Monggo mriki. Saestu kalau sepadan. Boten napa-napa. Monggo. Matur sembahmu. Kopi tau kok kenek sing hae belas i. Kasih do, bar. Pripun? Hah? Ya. aku mau ya kayak ngombe ke teko kene iki. Arep. Arep tak senggak ira teko. Sentimen menang. Tita Nono tukang kendang mulia dewe, wes gendong kendang kini teko bulu kertan ora sempor sih jilai. Aku nganggur mas, numpak aku wes gak apa-apa aku nganggur. Ulo sawah sombong mandut. Thank you.
pripun Pak, pripun? Oke, jangan lupa ya Pak, 13 es krim loh. Oh, engko bengi Mas. Engko bengi ya, dipersiapkan. Es krimnya dimakan bengi-bengi Mas. Mangke dalu napa sakniki Pak? Pak kula ke nawakne bocah niki lho Pak senes kula. Bagian kula ya sitok apa loro aku ya gak majalah jane iki. Masalah kok majalah. Lah anu pas niku ke pas watuk lho Pak. Niki nak pun sehat lah. Tadi kamu ditawani gak mau sih. Anu amarga kula tesih-tesih. Oh tesih-tesih. Blereng Pak niki. Mangga. Ula sawah sapa ngendut jatana ati wis kapilon saiba bunga rasaku lamun bisa cecaketan selirahmu kapilon sampun ngeten sembahanmu.